badhe tindak pundi kati karen ndak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem kancani Terusan mas alias kebetulan Janjani kata rada bersama Semar Moyo. Mas enggal-enggal ngrincangi tekan ngomah mangke kula opai Ibu mangga besamelane Topir wong legan golek momongan niki blonjo napa mbak badhe pindahan Ampun gemas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran anak elimo Monggo Bapak lunga blonjo neng pasar ngowi iki rondo apa mbak yuk tepati kempling ning Semarang Mas tuku gelang nopo anting-anting jasumelan ya ben rondo dijamin kempling iya ya bersama Semar Mulyo. Ibu izin deh. Ser. Ayo. Nyonya lagunya apa Nyonya? Lagunya apa? Mbak tadi mau nyawet loh. Ayo Mas, ayo. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kati karen tindak wae ora numpak taksi dhewean kok ora wedi timbang Monggo nganggur pasukan kula Medion. gelem ngancani Iya. Terusan mas alias kebetulan Janjane kata rada kabotan Yen purun mas enggal-enggal ngrincangi tekan omah mangke kula opai Monggo Mas, ayo monggo. wong legan golek momongan Ngowi. niki blonjo napa mbak yu badhe pindahan Ampun Mas, sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran anak elimo. ya bersama Semar Boyo yang apa mbak yu badhe pindahan hae hae Ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting monggo badhe sura monggo
suwe awit kelopo katon ngawe awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Ayo, satu lagi Bapak. Yo kanca ing isih gembira alera-lera banyune segara agia numpak prau layar ing dina minggu pariwisata. Ayo praune wis lengang piap-piup banyu pinelang ora jamu-jamu kate mesem guyu ngelingake rasa letih lesu ati jawe mas jebul wis sore awit kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Semangat sekali Bapak. Alhamdulillah lulus nggih. Bang Joko, sini Bang. Pak Hendri. Tuan Ajat, Sebubet. Jiin tak dukoge wujud tali sakutange saiki lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melo aku lako mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki isinya Bapak utang. tahu ya? Ya Allah, bisa aja ya. Bang Joko. Yang mana? Pak Yoto yang mana? Oh ini. Iki Mas Taline tak kunturake merga kowe wis ana sing duwe aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mong semene wae. Duh kan Mas Antum Basuki taki ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Kali kutang iki tak simpen tegane pati kali kutang sasi tresna bukan suci. Pak Hendri. Pak Yoto monggo.
Joko, Pak Joko. Monggo. Jadi bisa tukoke lewat Sabar, Pak, sabar. saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane nemeu kuwi wujud katresnanku jare kowe melo aku lago mlayu apa kurang larang pukasane kowe ilang ning endi aku goleki nalik hutan oh. Dimas taline tak kondorake merga maparang-parangake aku dijodohne malah karo priya seje wis cukup mung semene wae. Kang Mas Angkum Basuki iki ora bakal lali yen pasti ngeparengake mesti bali. Dali kutang iki tak simpen tekane pati tali kutang prasisita bukan suci tali kutang sasi tresnaku kang suci. Oke, terima kasih. Terima kasih Bapak usahanya.